Ki wis sadurunge aktif ae. Oh wis ya. Usaha perkenalan tak ya. Bingung. Gak perkenalan ya gak apa-apa sini sih. Mesti delok kancane dhewe. Tapi yo gak sopan yo. Bingung. Perkenalannya wis gak apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken wis kok kakek mau. Tepangaken. Nami kula Akbar Madani saka kelas 6. Nama absen Sito. Ya nggo video iki gawe tugasnya bahasa Jawa. Ya video stand up comedy. Dan ya gak ngerti ya kalau ini stand up comedy apa ya. Gak paham blas. Yo iya yo iki wis lucu masalah ya. Wis lucu tambah stand comedy tambah lucu ya. Sumpah kau lucu. Ya sengkang di dhewe ngomong dhewe gak sing ndelok. Gak sing ndelok iki yo kamerane to yo tak dijine nang bantal. Wis iso direkam. Sepi kan wong. Sepi kan wong blas itu to kawan. Iki jane nek wong njobo nang udah gending. Aku mengerti ya. Iki tak jam iku. Coba ayo pikir sih. Pakai waktu 2 detik game itu. Ini tak jam iku. Sebelas 20 terus 21 22 23 24 25 naik 2000 ke 2 apa? 22an saya naik 25 2 oh iya 26 terus 27 28 29 29,1 29,2 29,3 29,4 29,5 29,6 29,7 29, L 29,8 29,9 30 tadi dicandu ya tuan L tadi candu ya kan bisa tadi candu jam setengah telu setengah telu duduk sore ya duduk sore setengah telu bengi sopo tek video di bahasa Jawa Paipan effort ya effort cek apa lagi jam ya aku sudah jam setengah telu tek video bahasa Jawa yuk tangi langsung tek video bahasa Jawa kawan nah aku mengerti ya kita bisa kembali jam setengah telu coba saya di jam welas awan aku ngomong dewe ngapel aja apa gak ada gendeng saya kena umur di orang bisa tapi bus beda saya berarti bisa dengan uang dengan gak jelas aja susah sih kenapa oh kamu coba ngapel kamu menekan pemerintah oh iya
tak critani kisah iku apa jenenge buaya mbek ayam. Ini ku ono boyo kan ini kan nggo kari ngono ya ngenteni mangsane atau dicaplok dipangan biasa boyo kewan ya kakon ya kewan terus nek pitik iki pitik jago iki pitik iki